atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ing atiku. Wang Sulamen kang kaya ngono mau, sayekti kowe mung nolak alus ngarang apa sing dagal parengake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo keparengane Begawan Durna, wah apa kelakon dosa, kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina. Cilik, kowe bakal tak bontol tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana pati Semar. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang putra Punala Garing. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama semban kula. Iya cah bagus tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestune Bapak Tampanana ya Nala Garing kula pundi nggo jimat paripih ndayana ning kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula Rama Semar. Ya diprayogakne nggonmu sowan ngersaning Bapak. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Punala Garing Bapak Semar. Petro, slamet sowanmu neng Karang Kadempel tole. Wilujeng, Pak. Bekti kula kunjuk ngersanipun Bapak. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih, Pak. Iya tak tampa. Anakku panenggak. Petro Kantong Bolong. Ora liwat pangestuku Tampanana tole. Kula pundi nggo jimat paripih ndayana ning kasantosan. Diprayogakne anggonmu sowan ngersaning Bapak. Sampun boten kirang prayogi, Pak. Anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar, sesembahan kula inggih tiyang sepuh kula. Bagong anakku ragil sing bagus dhewe. Padha kanthi harja sak praptamu Bagong. Pangestune Semar wilujeng. Bekti kula katur nggih Bapak Semar. Iya. Tak tampa cah bagus pangestune Bapak Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih ndayana ning kasantosan. Diprayogakno anggonmu lungguh. Sampun mboten kirang prayogi, Bapak. Anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar wonten ing Karang Kadempel, Bapak Semar. Iya. Mestine do kaget. Ora kaya adat sabene anak-anakku tak lumpukke ana ing Karang Kadempel. Ndadosaken kejut raos sing manah kula. Sajake badhe wonten wigatos ing badhe dipun ngendikaken Bapak ingkang tinampi dhateng sangganipun para putra menawi kepak-kepak kawareng-waring kathah. Rasa aneh-aneh to reng kuwi. Iki wis kaya sok sowan ning kraton wae ya tata kramane ya Tru. Kepareng lambabarna ingkang sejati kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Mastuti sabda panjenenganipun Bapak Semar Badranaya. Semantun ugi kula nyadong dawuh Pak enten rembag napa nek dipun parengaken Petruk nyadong dawuh upami wonten ribet mangke sak gaduk-gadukipun Petruk saged ngudari ribet penggalipun Bapak. Enten napa Pak? Menawi Bapak kepengin gadhekaken sertifikat umpaminipun Bagong ya omongane kula sagung nglantaraken Pak. Kula gadah channel ingkang bunganipun namung sekedhik. Nanging menawi mboten menika ing dados wigatosipun mata-mata sababipun Bapak ngempalaken para putra kepareng ambabaran ingkang sejati kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Mastuti sabda pangendhanipun Bapak Semar Badranaya. Sepisan nggonku nglumpukke karo anak-anak ki sejatine ming pancen kepara nyata aku duwe niat, duwe gegayuhan. Ngelingi yen aku ki dadi kamituwaning padukuhan Karang Kadempel. Mongko umurku ki wis tuwa. Aku ki wis ora iso diitung umure Semar kuwi pira. Lehku dadi dukuh ana ing Karang Kadempel kuwi wis pirang-pirang periode. Nganti saiki tak tawakke ana ing Karang Kadempel ora ana sing sagung ganti lawan aku. Mula tekan dina iki masyarakat isih percaya marang Semar Badranaya. Nggih, menika mujudaken satunggiling kanugrahan lho Pak. Mboten wonten ingkang wantun ganti dhateng Bapak menika ateges Bapak menika
mboten tergantikan. Utawi bapak menika anggenipun ngesui para kawula menika lahir batin lan tinresnanan dening para kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Nggih. Terus kersane bapak, gandeng dina iki aku kepilih meneh. 2019 tekan 2024. Mula aku duwe niat kepengin gawe majuning desa Karang Kadempel. Sing dikersake bapak majuning desa Karang Kadempel. Kene rada nyaket sik lit padha lungguh. Aja sepaneng, aja saklek. Iki mung rembukane wong tuwa karo anak. Aja nganti ana rasa sangga runggi sing kepenak, sing semeleh dhisik atine. Mengko ndak malah duna dungkap ngono bakal nampa apa sing dikendikake karo bapakmu Semar, Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ya kuwi manunggalake rasa, manunggalake sedya para kawula sak Karang Kadempel supaya cancut gumregut rumangsa minangka dadi jejer putra bumi Karang Kadempel kudu gelem lan kudu sumadya mbangun karukunan katentreman ana ing Karang Kadempel. Sabab tumrap bapakmu Semar Tole sing jeneng wong urip ana ing alam padang kuwi tentrem-tentreme ku yen sumanding sedulur, sumanding sanak kadang mitra kawruh. Mongko srawunge ya apik, srawunge ya becik. Yen srawunge apik, srawunge becik, tur akeh kanca rowange, barang sing angel dadi gampang, sing abot pekasan dadi enteng. Ning kosok baline arep numpuk brana picis, numpuk bondo nganti sak gunung sak umpamane, nek ora tepung karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparuh, uripe ora bakal kepenak. Pesasat jagat iki sepi sepen ora eneng menungso. Nggih. Mula srana wewangunan ingkang bakal tak wujudake mau ya kuwi wewangunan batining para kawula. Ingkang ora ngerti dadi ngerti, ingkang ora tepung dadi tepung, pekasan wong sak Karang Kadempel padha rukun. Pamrihku apa? Apa-apa kuwi ginayuh saka ingkang cilik. Ora ana adaan tumuli dadi gedhe, merga yen tumuli dadi dhuwur utawa dadi gedhe, kuwi gampang nggone mbledhos. Yen tumuli dadi dhuwur kuwi gampang nggone bakal tiba utawa rubuh. Mula dasare kudu kuat, dasare kudu sentosa. Yen arep iso dhuwur ya kudu alon-alon nggone munggah saka ngisor tekan dhuwur, kudu setapak, kudu sak jangkah, ditambahi sak jangkah meneh wekasan tekan dhuwur. Yen arep tumuli dadi gedhe ya saka cilik saya gedhe lan tumuli dadi gedhe. Kanthi cara mangkono kabeh bakal awet. Kaya tentrem ingkang bakal tak wujudake ana ing Karang Kadempel. Tentreming desa Karang Kadempel tumular ana ing desa sijine. Tumuli tumular dadi desa sijine, tumular menang menyang desa sijine, mengko dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi tentrem, rong kecamatan, telung kecamatan gedene dadi kabupaten. Nggih. Yen sak kabupaten bisa tentrem, wekasan tentrem mengko bakal sinandang dening praja Ngamarta. Negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Napa sing dikendikake bapak menika kula mathuk, kula cocok. Lajeng kersanipun bapak nimbali dhateng putra-putra, kersanipun bapak nimbali dhateng anak-anak. Ning ngendikane bapak niku wis cocok. Kula nggih mathuk. Terus saniki anak-anak kadhawuhan menapa? Kula mboten badhe selak bebasanipun kadhawan minggah arga mlebet wonten ing seganten, kula mboten badhe selak bebasanipun kula kadhawan mlampah ingkang tebih, kula mboten badhe selak. Kaya apa, Gong? Kaya apa bebasane? Bebasan guru kencing berdiri, murid kencing berlari, ora pas. Kaya aku mau lho imbane mau lho. Kadhawan beto barang ngawrat sendika tentu kula becake, Pak. Mugi keparenga paring dawuh. Kula kadhawan menapa, Pak? Sendika ndederek. Awit napa sing digayuh bapak niku apik lan becik lan kagem kesejahteraanipun para kawula. Mila napa sing dikendikake bapak kula nderek. Nadyan Bagong bebasan
kadhawuhan manjing tumangan kula sageh. Tumangan ki apa, Gong? Hah? Tumangan ki apa? Wajan. Lho, kleru to. Tumangan ki geni. Oh, nggih mboten sida, Pak. Kok mboten sida piye to kok mencra-mencri ora. Bebasan kadhawuhan manjing segara kula mboten badhe selak, nanging tetep wonten pinggir kemawon, Pak. Omongan iki ora tau gelem berkorban babar blas karo wong tuwa. Ya tak tampa kabeh kesaguhane ya mung aku tak kandha karo kowe ya Tole. Nggih, kersanipun Bapak. Jebul nggonku bakal duwe gegayuhan bangun desa iki entuk kawigatening para dewa. Ketitik bapakmu entuk sasmita. Bapak pikantuk sasmita menapa? Kula aturi paring dawuh. Sasmitane kuwi tak anggap gampang. Ya gampang, yen tak anggap angel ya durung karuan iso digayuh. Sebabe napa, Pak? Sebabe dewa paring sasmita karo Semar. Nggonku bakal bangun desaku itu muli dadi rancak nir ing Sambikala. Waton Karang Kadempel ki linenggahan pusaka 3 cacahe. Waduh. Pusaka 3 cacahe. Iya. Napa mawon kepareng Bapak kula aturi paring dawuh? 1 Pustaka Jamus Kelima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Mandura ya kuwi Kyai Nenggala. Nah, saiki cah 3 iki sapa sing kira-kira arep ning Ngamarta, ning Ndarawati karo ning Mandura? Piye kok do meneng wae iki? Ane ndi reng kowe reng? Aku ya paling ora Ngamarta lah. Ndara Puntadewa ki pyaine Lembah Manah Handap Asor lila lair batin. Aku nyuwun Pustaka Jamus Kelima Sada sediane Bapak. Tak aturake mesti nyuwun Puntadewa paring dawuh. Nala garing Pustaka Jamus Kelima Sada tampanana. Langtuk gawe bali. Aku Ndarawati terus kowe karo Ndara Kresna rak rada akrab to? Heeh. Matur apa anane? Ndara Kresna kuwi ya pyaine ngerti karo labuhane Bapak. Mesti diparingke Nyo Petruk Sekar Wijaya Mulya gawanen aturna bapakmu. Mulya rada mayar. Sing ning Mandura, ha iki kira rada akrab karo Ndara Baladewa. Akrab dengkulmu kowe. Kerep gelut aku. Ya saora-orane sekali iki kowe ngisori Ndara Baladewa, Gong. Aja piye? Aku tak ning negara Ngamarta garing nang Mandura. Mergane aku wonge getapan to, Tru. Aku nek digetak wong iki emosiku tidak terkontrol. Oh, nek Ndara Baladewa kok sinuwun kula nyuwun Kyai Nenggala badhe dipun betahaken bapakne Semar. Kepiye? Berdagang jangan berdagang. Berdagang ora tata kok berdagang jangan berdagang. Berdagang ora tata panemane jajalan Bagong kere Gedibal 17. Semar arep nyilih Nenggala iki dapure bapakmu kaya ngapa? Aku sing ora iso kuat ngampet. Nek aku nganti emosi, oh geger ning Mandura. Monggo Baladewa iki bola-bali kalah karo aku. Wah apa? Kono pas kertune elek. Oh. Perang kok tekan kowe ora. Nek nganti kok aku gelut duel. Duel. Piye? Malah geger. Semar ora iso mbangun kayangan, malah aku nyirnake Nalendra. Waduh. Sing arep sirnake sapa? Prabu Baladewa. Ha kono nggawa Nenggala. Piye carane supaya ngrebut Nenggala? Wis iki disaguhi wae. Gareng ning Ngamarta aku ning Ndarawati kowe ning Mandura. Wis ngono kuwi rampung kok ndak malah kedawa-dawa lelakone. Perkara kowe engko caramu arep njaluk piye nek Sirul Mandura kira-kira ora ngeparengake nesu. Ora ndek keprigelan nyolong to, Gong. Kowe kok ngerti wae. Aku iki ming meneng tangga temarku nek kelangan mesti dituduh kowe kok. Ning aku iki ming meneng mergo kowe adikku. Berarti wis kondang wis. Bajigur iki. Oh dadi kondang ya. Kowe iki nyolong tangga dhewe ya tok colong kok. Ming TV. Ming TV. Salahe aku nek nang omah ndek TV kok ana do bengok-bengok gayonge ra jamak. Nek arep melu nonton ditutup cendelane tak babah omahe. Ha wong ming nyolong kok tanggane
tunggal tembok kuwi lho. Lho, ning kan goleki rak langsung kecekel. Oh, kowe iki ngayal senengane ora. Wis ning Mandura. Siap. Wani to? Wani. Boro-boro disuwun nenggalane. Bagong ning tak jaluk ya Bagong. Cile. Cele piye? Piye? Goblok. Tak jaluk aja gawe geger. Hah? Aja gawe geger. Ya ora janji, Pak. Mergo kowe ngerti to, aku ki wonge gampang nesu. Nek Ndara Baladewa engko alus, Bagong Nenggala Tampanono. Pancen Semar gedhe. Lelabuhan itu Prabu Baladewa. Mula Tampanono. Ah kuwi ketoke penak. Mesti tak tampani tur selesai dengan perdamaian. Ananging nang nganti Baladewa getak aku. Aku ki ora wong ora tau tahan digetak wong. Istilahnya aku ki ora tau mambu ditantang wong, Pak. Nang nganti ana sing nyuwara elek karo aku, wah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mandura mesti bumi angus. Sumbarmu iki lho, Rek. Kowe nek omong kaya ya kaya tenan-tenan. Kowe iki mung ijen arep bumi angus Mandura. Oh iki asli ora sembrono aku nek ngene iki ora dililani, Pak. Waton Nenggala tekan kene caramu piye aku manut. Sakarepmu. Asli tenan. Lahir batin, lahir batin. Ya, wis. Oke, pokoke aku mangkat. Nek kabeh katon wis padha sarujuk, aku njaluk ndang do dilakoni. Ya. Sowana ning Amarta Ndarawati lan Mandura, bapak perlu pusaka 3 kuwi. Nek kowe iso ngaturake pancen anak sing bekti karo wong tuwa lan iso mujudake gegayuhane wong tuwa. Ning yen nganti kowe ora iso nggawa pusaka 3, anakku 3, aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Gunane apa aku ngingu terwelu jerapah karo barongan. Ora kena dijagake. Endi kongkon urung sida iki wis ngunekke terwelu ya. Ha iya, engko iya dikongkon urung sida wis ngunekke jerapah. Kowe apik, aku barongan. Ngerti tak klethak ndase Semar gong-gong karo bapak kok kaya ngono to. Ane ngunekke wong sampenake dhewe ora. Bapakmu iki sing ngukir jiwa ragamu. Ora ana bapakmu kowe ora lahir ning jagat. Mulai yo do menyang. Yo, ayo dadi wong tuwa iki kemenangane ngono kuwi ya, Truk. Wong tuwa deleh ember ning ngarep lawang kesandung dhewe ya. Sapa deleh emberi? Monggo sing deleh dheke dhewe. Pokoke wong tuwa ora tau salah, Truk. Nek sing delehke wong liya sampar bapakne deleh ember cenangan. Pokoke ora kebeneran terus bocah iki. Ya wis pokoke kudu manut. Sok kowe nek karo anakmu ya ngono kuwi roda berputar. Bapak karo kowe sia-sia. Sok kowe anakmu ya iso nyeneni ngono sak penakmu dhewe. Ora, anakku tak sayang, anakku cerdas kabeh. Nek nganti tak dukani kok anakku goblok kaya bapakne, ya aja mulane aja. Men pinter, men tumangkar budine. Ngono. Lehmu arep mangkat sok kapan? Saene dinten menika kula bidal. Dinten menika kula bidal, Pak. Kula rada kengsel, Pak. Kengsel piye? Niki nggen kula sekonten genduren patanggon. Mula kula tak mangkat genduren sing mengkene pun rampung gendurenan kula tak mangkat teng Mandura. Sinambi sangu ngiseni weteng mengko nek ngamuk ndak. Wong ngamuk niku nek ngelih ora iso gayeng pengamuke. Ya sakarepmu. Ngamuk kok ngelih ki ora fokus. Pitike jago ora padha tarung, prenjake ora padha ganter-ganter. Lah kok iki Karang Kadempel malah kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Putra-putra Pandhawa nala gareng. Waduh, Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu do rawuh ning Karang Kadempel. Wah, jan seneng ya ring delok cah nom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glulkong pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Arep ngapa ya, Tru? Ambo. Engko gek gawe kisru ora. Kuwi lancur-lancur Pandhawa ki piyaine do tata krama kok. Timbali, Pak, wigatine apa?
Iya, kowe do anteng dhisik nggih Pak ngestaken dawuh nggih Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula Den. Iya. Kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha kek. Syukur Ndara Antasena bekti kula. Tak tampa tiba padha-padha kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Iya Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena bekti kula Den. Iya Nala Garing tak tampa. Iya Nala Garing tak tampa. Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu bekti kula Den. Iya Nala Garing tak tampa. Iya Nala Garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula. Iya Nala Garing tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca bekti kula Den. Iya Petruk tak tampa. Iya tak tampa Truk. Iya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu Ndara Antarja bekti kula. Iya Petruk tak tampa. Iya Petruk tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu Ndara Antarja kula telu angketen nggih Den. Suwen Truk. Tamune 5 bagekke kabeh. Ndandake wektu. Bagong tak tampa bektiku tampa anu pangestuku tampanana. Nggih kula pundi? Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih kula pundi? Bagong nggih kula pundi? Bagong nggih kula pundi? Urung rampung gong semen wong ora urung ya mung pangestuke kok. Pangan ya ora wareg. Ya ora ana dayane apa-apa. Aja ngece nek pangestune putra-putra ya ana dayane. Ora mungkin. Dayan ana pangestune sugih wingi-wingi terus. Nyatane ya kere kaya ngene kok. Enten apa niki kok ting gruduk rawuh teng Karang Kadempel. Siwa Semar, kula pancen aku ingkang mboyong nglawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang mboyong suman marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake kelawan Sasmita ingkang wis tak tampa kek. Sasmita napa? Murhanira ya Siwa Semar. Yen to watara 7 dina ingkang kepungkur Wisanggeni kuwi nyumpena. Wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan. Karang Kadempel kene katon padhang jinggrang. Bareng tak titip priksa padhange mau asale saka Sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning Bale Wisma Karang Kadempel. Lah kok katon kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendhapa mongko ora sak baene. Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi sumunar? Dudu perkara lampu nanging yang mbok pangku mau Sang Hyang Candra, tegese Sang Hyang Wulan. Dipangku dening kakeke Semar. Malah katon aneh, pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kiai Semar sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong sumunar tan prabeda kaya sunar ingkang timbul saka raganing kakekne Semar. Mula kang saka kuwi aku pengen nanjihake. Jane Kiyaine Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen Sasmita ingkang ndak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel ingkang wigati upama ta kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan. Muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau kek. Rungokke kuwi. Arep ming batur kaya ngene ning nek diempekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sang Hyang Candra. Sang Hyang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskitheng esti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus wis krungu aku. Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Arep mati wae. Cangkemmu ki elek terus to karo bapak. Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek mengimpi dadi manten. Ngono.
Miwit dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakale mati. Nek ngimpi loro bakale waras. Nek diimpekke mati dawa umure, ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir, kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong, kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewuh, kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek arep kelangan ki ngimpi nek untune potol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya kaya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae. Wis ngono kuwi. Terus nek Semar Mangku Sanghyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing dimpekke kok. Apa Semar iso ngartekke apa? Ayo mesine iso. Ayo coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa, Mir ora? Impen iki ana 3 lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi Titiyani, Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadorodase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumuli jam 1-an kae aku mapan sare Bagong. Oh, jam loro aku ngimpi. Lah kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kuwi. Gawe-gawe kuwi ora ya ngerti kaya Ndara ki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk Bagong. Jagone do kluruk kuwi tegese wis esuk, urung karuan. Wonten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kowe malah ngerti artine kok ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang tegese wis esuk Bagong dadi impen kuwi wancine ana tegese. Wo, Semar Mangku Sanghyang Rembulan. Iya pancen ngono. Wah, la elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Deloken nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku sing lakoke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire Kandra. Malah dibedhekke saiki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar ming bongan bangun. Nang ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumasane Semar ki gablek apa? Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok bongan bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Oke tenan lho sing dibangun Semar ki. Ayo ben ayo wong kersane kaya ngono. Ya dhewe ming kudu ikhlas lahir batin kok. Kudu iso ngladeni. Ha iya. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar, tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngaten? Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa. Ning jebul syarat sing sinasmitakaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syarate apa kok ora enteng? Syarate kula kudu iso kenggonan pusaka 3. Pusaka 3 apa? 1 Pustaka Jamus Klimasada, 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do cing clemong saguh. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan. Ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampeyan rawuh mriki ming ajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbawa perkara mukti, munggah derajat, munggah pangkate mboten. Ning mukti sampeyan kula kinten ming kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar. Niku sing dikarepke sasmita sing mangtampa Ndara. Gumbantu kek. Sago. Iki mboten enteng lho sampeyan kudu matur karo pepunden. Aku karo Kakang Antasena yang bakal sowan marang Praja Ndarawati. Matur karo Siwa Ndarawati bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karo adhiku Sang Rising ning Ndarawati, Mar. Mengke nek kang mboten maringake nek wakku Ndarawati ora maringake disuwun ngampil karo kakekne Semar, tak kira tak anggap Siwa Ndarawati iku ora ngerti labuhane kakekne Semar. Mula wis dadi ceping tikat nek nganti ora maringake rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sampeyan mangke adu arep kali Ndara Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik garba ruji. Siwa Semar, aku ora wedi ku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta.
ya ngambil pustaka Jamus Klima Sada marang Siwa Kuntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen dikeparengake aku tak budal ning Mandura ya mung aku ora duwe kanca. Wah Semar aku golekno kanca. Ah niki Bagong sing selo. Kowe selo ta, Gong? Selo aku. Piye napa? Kon ngapae? Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kok kowe nang. Mbok ngomongi ngarep sik muni tiwas mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demeken bathuk ureng. Ngopo? Demeken to? Ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku tok arep masuk angin, Reng. Masuk angin kok arep krasa no meriang awake. Bagong ora gelem nderek Ndara Antarja tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkeme mer. Mbok sing apik. Kuwi lho kowe iki karo bapak kok usak penake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek omongi waton mecotot karo anake kok tegele kaya ngono sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku terus umris-umrisen selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ayo mulane bapakku nek omong kon nganggo aturan. Apa lambene ditempleki potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sapenake dhewe. Sago ora. Aku ya lara, Pak. Sago ora. Lho, lambeku wis garing. Sago ora. Mataku tinggal piye, Pak? Ki saya parah ketoke, Pak. Nek ora sago ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Ah wis, Ndara Antarja. Piye, Bagong? Kali kula nggih? Yo. Ning ora jajan. Lah ndelok ora. Ah, wis pahit iki. Tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, Nderek. Yo mel aku ya, Bagong. Nggih, siap, oke. Ndara Antarja, aku ku ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Oh ya pengen. Aku ki ambles terus nek ora tau bumi ya sing tak ambles. Bola bali ya ambles blas. Kira-kira ana kesempatan blas. Ning udu bumi, ya wis ora apa-apa mengko ambles bumi karo aku nggih. Iso ngayomi? Iso. Asik. Angkat dempel. Kula ngaturaken bekti nggih Panembahan. Ya tak tampa. Pangestu ku tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bekti kula Panembahan. Oh nala garing tak tampa. Pangestu ku tampanana ya nala garing. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bekti kula Panembahan. Oh Petro kantong bolong tak tampa. Pangestu ku tampanana ya Petro. Nggih. Panembahan. Bekti kula nggih Panembahan. Oh, Bagong, tak tampa pangestu tampanana Bagong. Nun nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Terus? Bar ketekan piyai-piyai kok ketekan iki ya piyai. Iki piano iki. Piano piye? Ketoke piyai ning jeroane gentho iki. Ya udu kaya. Wah, domongi kok delok nek ora percaya. Kuwi iki pendhita lho, Gong. Pendhita iki saiki akeh sing serban ketune ming putih tok, ning jeroane lecek iki pirang-pirang. Termasuk Durna kuwi. Kuwi senengane icok-icok nglincipi carang papa adu kono adu kene. Mula Mir. Ngati-ati ya, Pak. Iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, anggere ana rame-rame tlusap-tlusup ah kuwi provokatore kuwi. Oh iya ya, Gong. Mula ngati-ati, mula tak arani pendhita ndok bosok ya kuwi. Kok ndok bosok? Ayo jabane api ning jerone mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa, Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa. Tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutaning anak Prabu Duryudana supaya sowan ana ing Karangkadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngastina menika Nalindragung Binathara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten Pedukuhan Karangkadempel. Niku ora jeneng aneh. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur. Ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngastina. Ya, Semar ning kanggo jaga marang sakabehe
ingin diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun Panembahan. Wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar. Nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa to wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora abdat sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa Panembahan, mboten kanyono-nyono kula menika nyumpetna bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumuntun kula nampi siwisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun mboten kitang namung sakuruping damar, saumuring jagung, negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapak Durna kula aturi sowan dhateng Karang Kadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngastina. Menawi Semar mboten purun, kadangku Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula aturi grobaki negari Ngastina mboten badhe kula awel waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngastina. Ngono kuwi ngendikane Anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawahaning Nalendra Ngastina Semar, supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye bakal keturutan? Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki, uripmu ora bakal melarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngastina, ora kita ngomong telung kedheping paningal, kowe lenggah nang negara Ngastina, oh, pendopo pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yen perlu ukirane diprodo, Mas. Lho, apa orang gleleng? Omahmu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa memper kowe iki panakawaning Nalendra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kale mesake temen to Semar. Kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene, uripmu isih sarwa kekurangan. Mula wektu dina iki mujudake sawijining kalodhangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngastina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba kawis tak cawisake kereta kencana ing atase ming batur, ing atase ming Panakawan, kok ndak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang to kowe numpak kereta kencana. Dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titiane Semar. Apa orang gleleng? Sowan ning negara Ngamarta kok nitih kereta kencana. Kereta kencana sing kembari kereta kagungane Anak Prabu Puntadewa. Lho, apa ora moncer? Apa ora moncer? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem. Ah, yen ngono kowe pancen badal dawuh Anak Prabu Duryudana. Monggo pernatan negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuh Nalendra Ngastina bakal nampa pahukuman ingkang sakmurwat kalawan keluputane. Apa kelakon kowe bakal dihukum dening Anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Terus? Tata-tata lu terus. Siap. Itu iki rembugane mulai memanas iki. Kowe apa aku manut. Sing mangsuli kowe aku ya manut, aku ya wani nek Durna. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men ya ora apa-apa wong biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Truk. Apa aku wae, Truk? Wani apa kowe? Wani. Wis ora doting clebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu Panembahan. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Lah, duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira Nalendra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Niki dudu ewuh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewuh kula niku kula duweni panjangka. Panjang kamu apa? Panjangka kula inggih menika mbangun desa. Loh, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggah wonten mriki Ndara Wisang, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut, kawula kula padha banting raga meres keringet.
kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngeten niku mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih, nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan tahun 2020. Niku kula ketoke nembe sela. Pertengahan tahun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon bangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cocok ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso terrealisasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol-kogol ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkeling atiku. Wang Sulamen kang kaya ngono mau, sayekti kowe mung nolak alus ngarang apa sing tegal parengake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo keparengane Begawan Durna, apa kelakon dosa? Kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina. Cilik kowe bakal tak bontol tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana pati Semar. Ame ngarep nesuhe kok cucul sarung to. Katokan trening nek nggo ndupak rai kan iso trampil terus. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing tok adep iki Begawan Durna. Durna dadak disopani apa? Cangkeme wae ra sopan kok. Dadak disopani. Ning kuwi pendhitane ngrato. Ora urusan. Loh, iki bakal ngapa kok ucul klambi iki? Kuwi gatine apa wae ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina, Semar nglanggar peraturan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket, tak bontol, tak krincong sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ra seneng. Aku sing ra pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta, tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernata negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomongke ra kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Ya Pak ya. Iki sarjana hukum nyempelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakim. Oh. Meng bal-balan data sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean kowe. Sampeyan ngomong sampe nek dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen, nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Ku nek muni tak dawuhi aku nyekel sempritan prik bres remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Garkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampean terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampean. Perlu bukti. Den, apa? Nek Antasena? Piye? Nek enten wong model ngeten iki apike duduki. Modal ora kowe. Antasena? Piye, Mbah? Omonganmu kaya ngono to, Nger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe apa-apa karo aku nyendikani. Loh, kowe ora manut karo Semar? Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Ora menang nang kene Dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa segelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok trene ngabang ngene iki
Tak taleni apa jenenge iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati, hatipine tanggae tak sikat tok. Nyolong kok dipeng-pengke gong ora. Aku nameng jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Lho, nek ngono kowe tembung jotosi kuwi, kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, tangi lamun wong iki nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Ning gandeng sampean niku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora jongjong lho. Awak gemes wis. Anggere koke ana omong ciak dhewe. Diciaki diantel. Oh, ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial iki ngerti. Ya Mir? Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ra adus pirang dina. Tonya wae. Mangsane aku iki sedina adus ping 4 e. Pasang ciduk. Kowe lah, kowe Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye teruske ora? Lho. Saiki ngene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal durung ngene bakal Boyong Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah ndadakku ki ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab apa kowe? Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa ta. Nek nek ora nggawa Kurawa kowe nang ndi mung dingklu. Pesen es teh ora wani ndengangak. Mergo kowe jiri asline. Nek nek nggawa Kurawa wah cangkemmu kaya mercon. Car-car. Ning ora ana nyatane. Boyongan Semar. Langkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, ora apa-apa, ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku, ora wong mayite kanca-kanca. Lah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkana batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung empren gantil to. Ayo sirmu piye? Nek panjenengan mani karo bekan ngono, ora ning kene papane wong neter kateten. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab wis resmi ya metu jero. Aja metu jaba. Iki jenenge dosa. Sembuh ora omongan. Ayo metu jaba. Ayo, aku ya nek kowe metu jaba aku ya metu jaba. Ben padha ora gelem tak bumi angus karangan berkane. Ha iki jenenge wong ora sport. Apa Pak? Wong ora sport, kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Ora seperti ngopo, Pak? Nantang wong-wonge sing siji wis metu kok kowe tengok-tengoki apa? Aku kok? Aku wedi karo Durna. Wae mau duadiku wis tak pasah ndase kok. Wong kok uteke kaya ngono iki lho, akal-akale piye lho. Kowe nek seneng aku dicundha manik modar. Durna iki ampuh Truk, aku kok nantang. Aku pengen ketok gleleng nang ngarepe wong semene akeh iki Bagonge men ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petruk. Kongkon ning Ngamarta Petruk. Sekali-sekali aku iki dadi rol. Waduh. Ha terus nek wis kaya ngono kae piye? Iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwe apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe, aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara sing kemandang iki. Wo lah edan cah Bambung malah goleke gawean karo bendarane. Wong ki nek bentuke kaya gentong ngene iki wis. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone lebokke genthong. Heeh. Ha ya iki kaya ngene iki serone ra jamak ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora tas-tas ning sirah lho ngene. Aku wong tuwa digeplaki sampe nake dhewe. Arep ngopo? Arep ngopo? Arep tok tantang kaya Durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya mung ngomong iki kok. Ora wani. Akhire Durna wis anggeni luwih nom rawani Gong. Wah iki ampuh iki.
Iki nek muni Bagong wani karo aku lempo kowe aku yo gluduk ngono piye. Seneng kowe dadak urunan tukake kursi roda ayo. Oh iya ya. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Ndalu tak sepatani apa piye? Sepatanmu ki nek mandi nang aku. Wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Kowe nyepatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ah wis ngrekoso ket biyen. Dadak tok sepatani. Bagong lempo. Pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyepatani. Pancen menur siji ki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Sadurunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Ya, njaluk pangestu ya, Kek. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undurke ni Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandang. Iya, ngati-ati Kakang Antasena ya.